Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin tsumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manungsa minal nutfati saking mani. Woto ini lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa Allah taala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal bedo talendok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa taala al-ardha ing bumi, oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe utawa matine arep. Ayya basiha atau yubsiha sami tegese sause keringe arep. Wa kadzalika ay wakal qudra alal ikhraj wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati, mati saka urip. Ai dikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip saka mati lan sawise itu khrajuna den tokno sira kabeh nal kuburi sanging kubur. Bil bina iklan kabangun lawan dibina oleh fa'il maring fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'ul lan din mabni'na maf'ul wa kadzalika napa tukhraju. Itu sami-sami qiraah. Wa min ayatihi lan setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turab. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah taala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrohe Allah taala. Rupane an khalaqakum. Utawi yen to gawe sapa Allah taala kok ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum. An khalaqakum khalaqa aslakum. Tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walahmin lan daging. Padahal mateni ini riyen saking lemah. Tantasyuruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maring sira kabeh min anfusikum. Saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Nggih kula terang. Azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wedok minu tofu ijali saking manine pira-pira lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa taala binakum antarane sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri dikse barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat li kaumin kedhe kaum li kaum yatafakkarun kedhe kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunillahi taala ing dalam ciptaane Allah taala. Wa min ayati lan setengah sange tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lesan-lesan sira kabeh. Lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin sange bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Ana semoco wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh. Ana sing min bayatin yaiku putih, wa sawatin lan ireng wa ghairiha lan bayatan sawat. Tawa antum halete sira kabeh ku auladu rajulin wa anak wong lanang wahidin kang siji wa mra'atin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibu Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-kono kabeh la ayat yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukno ala kudrati ta'ala tegese
nunjukna kudrat wa ta'ala lil alamin kedhe wong sak dunya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin sami-sami kira lil alimin kalian lil alamin manane dawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu wa min ayati lan setengah sange ayat Allah taala mana mukum ta turu sira kabeh bile ning dalem wektu bengi wan hari lan ing dalem wektu ino kowe iso turu biro dadi lan kersane Allah kowe karep turu lan Allah ora kersane ora iso rohatan krono dadi istirahat lakum kedue sira kabeh wabti hukum lan oleh golek sira kabeh binahari ing dalem wektu ino kowe golek min fadlihi anugerah Allah tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf manane napa? Gonta-ganti aktivitas itu jenis tasarruf. Mboten monoton itu tasarruf. Lare diarani ilmu saraf kok wazane digonta napa? Ganti. Wa tasrif riyah manane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarrufukum tegese napa? Menurut di kuno manane tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh kita labil maisyati ing dalam golek penguripan. Iki yo kira dadi iklan kersane Allah. Inna fi dzalika satamna ing dalem kono-kono kabeh ayat nek kene dadi ayat iki kaum iki kaum ya sono kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadaburin to sama atadaburin lan krungu sing gelem angen-angen wa ibaren lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayat Allah yurikum utawi ayuriyakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah pengin sira kabeh. Iro atukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata aro yuri iroan iki terus di masdarno dadi mutada muakhir utawi oleh merono ing sira kabeh albarqa ing kilat Allah merono ning kowe khofan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kudu sing lunga minas suai kisang boro-boro bledek tapi wa tama'anan Allah yo marai ngekeki harapan misale lil mukimi kudu wong sing mukim filmat bil mukimi kedhe wong seneng omah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan wa yunazzilu lan nibano sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an banyu fayu fi mongko iso nguripno sapa Allah bi lan ma'al ardo ing bumi ka adamu dia sause matine arat ayub siha atau yakasia tekse sause garinge arat di antam buta gambar arat yang torko apa arat tapi dalika saat temen tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu masturi sause barang sing disebut kabeh la ayat ning kene dadi ayat di kaumin kedhe kaum to li kaumi yaqilun kedhe kaum yaqilun kang dene akal sapa kaum ya terbaru natekse kang gelem angen-angen sapa kaum. Ini kula terang nggih iki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul Arabi riyen lisanul Arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahlilul lafzi ning gone lafaz-lafaz maknawi. Ya terus ketikane para ulama tafsir ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafaz niku hakikat. Hakikat itu ya hakikat misalnya urip itu ya ambekan. Urip niku ambekan, mati itu mandek ambekan. Kita takoki misalnya tarifnya mati kuwi. Ora urip apa ora ambekan. Mboten jawab lho, ora sampeyan tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus salah mati-mati ku. Nah cara medis itu misalnya nopo jantungnya berhenti tapi detak nopo jantung tapi nopo itu berhenti. Kemudian agama, ini ruang tenan dia. Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini itu misalnya begini, sampai saya tanya orang tuh kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri udah ikut mati.
Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa satu naka aniruh boleh roh min amri rabbi. Jadi ini penting kolaborakan. Sebab niku ya ora mati, makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-pentingmu cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu mana ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Ya, mungkin latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementara ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Saya benar terus ya tahu benar. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati enggak? Enggak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah orang yang mati syahid ya enggak mati, para nabi ya enggak. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya enggak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur, kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jadi Nabi malah gawe ringan. Malah ape cuma ora mati. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya ape, urip ya ape. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, nopo perilaku, nopo perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah, ya malah pena aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok gue ya, jadi nak kelakuan ape, aku muji pangeran. Nak kelakuan elek, aku supaya para pangeran tak jaluk no. Mane ndak bekom terus no ae. Selain bakat ya ono sing jaluk nopo? Sepuro. Lah prop sakjane kowe lah ya urip. Kayak misalnya mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Seperti duwe malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh nopo? Atakoh kubro ana cara mriki. Sing diwaca nopo kuping ati. Nopo cara? Boleh. Enggak cara mriki. Beda. Nah cara baca kitab iku atakoh. Cara mriki beda. Beneran mlebu neraka apa beneran mlebu swarga? Maksudnya beneran mlebu neraka ta beneran mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok mesti beda. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Beda. Tidak, nah dan kitab-kitab ini madzhab Malik ya. Jadi sampai nojo darani ditasi. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdeka no mayit utawi tiang saking rokok. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 gol. Di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 gol. Wah itu bagus itu peningkatan. Saya mau coba nanti beli ngoret gegem itu. Nah, sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing liya kerawu gitu. Kalau bolak-balik diundang ra tau teko, perkara niku ketok ora meyakinkan kerawu di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita. Masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj.
Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi enggak? Ketemu. Karena bagi Allah enggak masalah. Dia masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen hubung Nabi dan saudarane hasud. Ya punya sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora Nabi Nuh jare beda madhab. Ya enggak perlu. Karena Nabi Nuh itu madhabnya nek ana fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad nek ana fasik didongakno disepuh sepuro. Dukung beda madhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritain. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, sing wis malah yang Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat. Nabi Ibrahim diam, padahal mati Ibrahim ini Ibrahim paling tinggi di langit 6. Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya wae bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib salat zakat dan Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu mesti dipikir, tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa sholat zakat? Umatku yang bener ya ora kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun Abdul Khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi ini tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat itu karena punya akhlaknya. Cara nabi ini kuwe, mawon umatku cukup padakno. Tapi Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulanya kalau senang kata saya tadi di channel Abidin, sholat sedina saya rakaat. Baik Nabi Musa ketok keliru nih, jadi sopo saya rakaat rakuan. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina saya rakaat. Kalau kita nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan aku ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi yang mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 3 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 3 tahajud standar piro? 12. Kok 2 wah amate. Wah. Kowe wis gak murahan tenan kan. Tahajud itu standar piro? 13 kan. 13 itu tahajud 12, witire sito, utawa tahajud 10. Witire 13, kabeh riwayat itu 12 kan, 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 guys kayak 20 sih. 20 ambek 13. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah badiah. Asal coba diasar loh. Wis nglangkai 50 sembrono, Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora buatan kok terus gak terima guys meneng ae, itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 rakaat, 5 waktu, berarti kan tentu 17 rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa itu nangis, lalu Nabi Muhammad sebenarnya bisa nangis, aku ya pengiran mayuki kaya Musa, saya nangis, gue nangis nak gue kok. Ya Allah, saya itu tidak mengira ada abdun, ada hambamu yang setelah saya, yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak gue yang wali kutub ya, wali-wali itu, dengan boleh merokok. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kalau tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimen. Oh sering gerutu. Tapi lucunya pangeran itu seneng gerutunya Nabi
Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alam data, pangeran gue sapal dek gaya nih gini, jadi yo dibaro. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis. Makanya gerutu itu ya oleh, brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal proporsional. Iku siji syaratnya keyakin ada kasih pangeran. Problemnya kan orang kasih pangeran. Musa gak terima. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabari, kaum Kan'ani ini, jadi tiang-tiang Budi. Kalau nantrang itu lagi sesuai fungsi Palestina, tapi caranya Palestina bukan Ari ini, supaya angin, pokoknya kan Ari ini, coba. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak tahu. Barang dari setelah kaum Kan'ani yang ditaklukkan Nabi Musa, soan yang Turisina. Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan imiqati. 70 orang pilihan, yaitu orang ini santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoknya singkat cerita Nabi Musa mojok, sebab dia umat bias, pokoknya terus bawa Taurat. Umatnya sing 70 wong brengkel lan minalaka hatta narawaha napa jahra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gendenan pangeran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyo nabi. Ora levelnya njaluk ora pangeran. Itu fakir samber derajat mati. Barang mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah. Tiang 70 tak jak kon dadi saksi. Nek jenengan mati ini terus saksi sinten? Seputi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pengiran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi. Tapi pangeran seneng wong kekasih, wis bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran. Engko kliru-kliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae itu salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno gitu. Ono wali ku nak salat iku ora tau go jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sop awal. Sing sop awal gak trimo wong salat ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki. Kena nopo jenengan kok wali, padahal nak salat go guri kok jopo jere. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku ku akeh. Baru kae sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Jadi sing seneng sop awal ya wong pede-pede. Tapi aja nonton iki ilmu kok. Ora terus kowe muni sop awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kok ngomong. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Lan kok nak salat go guri ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame drek faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astahsi minallah iki wis dhewe pangeran. Nah aku sing atadan nasufidun bapak iku urung bersih kok salat kok. Nah. Mane wong ngaji yo bolak-balik aja ngomong ngaji. Afdol paling apik sop awal, terus maksa sop awal maksa guri iku yo ilmu. Mbok guri iku yo sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana apa? Blas iku. Dadi wali iku yo macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ora karu-karuan, cara kita anut ora karu-karuan. Tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha soalnya itu disebutnya Rabbi lau sita ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambil berdek perkara ini salah menisan kulo jadi gak nabi-nabinan jadi nabi radhi wong andalan nak menisan depan pateni kulo menisan pateni jadi terus bar gak nabi-nabinan. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha karo di wong tiyang goblok irujinan pertimbang no. Barno ampun wong goblok. Lah aku sing tak ono, mane wong goblok barno. Wong goblok kok dipertimbang.
Nono wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa itu atuh likuna bima fa'alas sufaha minna. Atuh liku nonton rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane jogeman iki yang niku sok pinter. Kok pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kaya Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane ya mau 5, 45. Disudos 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon yudone. Wah itu cara kesampaian jos kan. Jadi sekarang 5. Kan patang kan 50. Mari musuh mari matematika beda tak. 50 dikurangi 5 ping 9 karek berapa? Lah yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan. 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5. Kok katut Mustofa. 50 disudah 55 ping 9 karek berapa? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudone pengiran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa matur nah itu cek pangeran dawuh ibu jare Nabi Musa ijo ora kuat umat. Jona keringanan. Terus Nabi Muhammad oh ibu isi karena 5. Ada 5 sudah mana kan? Enggak. Lah iku sing kula lah usul niku. Mestinya menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau ke bumi juga no ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora malih. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinani mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena enggak ada firqah pun di seluruh dunia. Termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya satruse walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa afi wa afwan. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu nggak pernah. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam, karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kalau cerita kejawen, nah malam mau mulai, terus yang kamarnya dikai rokok, bersama hidupnya seneng rokok. Rokok ewes kalem cung, di rokok mbahmu. Orang kadang tiga gemblong jadi senengane bayi, bareng cokot ikut jadi bayi semula. Lah itu ya, lah kalau itu gak mau kita kang itu ngawur tenan. Daerah-daerah tertentu ke atas. Lah nak senenganem duwe, yo dikai duwe. Agar duwe hilang jadi wes. Jujuk bayi, lah iku buat enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet. Jadi begini kalau terang. Aku aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr yang disebut kuliruhu min amri. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik.
Lah carane memahami piye Gus yo gampang, riwayahe yo paham, nek riwayah paham aja peksa. Paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Kemudian sesuk bayar anak mondok, bayar SPP, bayar macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditegir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sholat ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isowe cara Allah ora masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu itu gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang ono syarat sekolah tak ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol iki. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Ini koyo notol ayam sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti. Diumumno pengiran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nek wis saniki. Jero nek ngandani terus dhisik. Ngawur. Nang Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit, ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran lako tukun tafi ghaflatin min hada fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna angka ghita'aka tutup bodhomu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sampean pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu enggak usah susu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti. Cuma pas pinter, kalau tak lamuna ilmal, pas do ilmal yakin, pas latarawun nal jahim. Pas pinter, pas wae mlebu. Rokok, itu perkara. Disebut alhaakumut takasur hatta zurkumul. Kalla saufa ta'lam, semua kalla saufa ta'lam. Terus kalla la ta'lamuna ilmal yakin, pas do ilmal yakin, pas latarawun nal jahim. Pas kowe dibuka pangeran duwe iki lho. Hakikate uripem didelok sujud temu sithik boleh duwe akeh maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi maca tasbih mau ping 3 ketokno kabeh pengen uangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mau kangen kanca masalah ora tahu kangen masjid kembali 1 juta lho kula nate ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kena masjid anggap ae kangen masjid aku kadang kangen kanca tak kiai 1 juta sekali-kali kangen masjid tak kiai wiling-wiling lalu keluar seneng umroh orang lagi duit kangen nabi tak biaya lah 4 juta kadang kangen konco kangen sing penting-penting mau reuni bareng itu santai kok reuni bareng baca SMA itu sobat ditakokno kabeh mek pangeran tapi kalau orang ngaramno jero-jero senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Aku nangkep kabar eskrim ya, agak viral sih nggak bener. Makanya hidup ini masalah. Justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya yang pangeran itu. Mergo itu sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono. Nah, tapi rom iku sok fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma. Lan kula niku kadang yo kecewa tuh. Mulane masyhur ngendikane sinten Abdul Qasim Al-Junaidi, dia muridnya ribuan. Ketika dia meninggal, ditanya di mimpi muridnya tanya, apa yang manfaat bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa manafa'ani illa rukai'atun roka'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rukai'at kecil, bukan rokaat.
semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Ngajian wakai, senyangon wakai, senyucuk wakai, nanti urusan sikit maya. Itu ora penting kan. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben damel isih pengiran. Kuwatir kula pas roh pas latih roh wonal. Aku kula pengaruh kula gak ada karo gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting dadi bangsa ben dilingno pengiran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean iki biasa tak latih. Soal kula mulang yen wajib wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Pengen dunia terbalik itu. Jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene. Kenapa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki ku cek goblok. Soben yo pinter. Soben kowe lah yo pinter, pinter banget. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong, atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, sing ngecat Lombok. Pangeran itu sopo, sing ngecat. Belum nyifati HP wis kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sing gawe dekne mau muni. Sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabi ini aku tak nerakan. Untung nabi ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Api ane ra karuan ngono ku yo ape disapaati bae sing gendho-gendho ngono ku yo. Malah ben nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah wa bihamdi ada dakwah. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok biru-biru lah wis pokoke tau muni ada dakwah. Mulane kita ulangi iku solusi. Jadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada qalbi. Ya aku saake kowe luar biasa asline. Mulane normale kula mlebu swarga ra delok. Tapi swarga iku fadhile pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu an-nasuniyamun manusia itu turu la wa idza matu. Nah, mati lagi in tabahu lagi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi bohong. Menganggap bujo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kan Allah api, untungnya Allah api. Ya bergawe di Barno, boleh bujo di Barno, butuh koneksi pejabat ya di Barno. Muni Presiden Amerika orang terkuat di dunia, ya pangeran ya di Barno. Nyatanya yo mati udara ini terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajar. Apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu yang mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya. Tapi pangeran yang membarno. Tapi kesumben yang akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji dia nggak wanin rokok sakti itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting mau coba tas. Mane kula suwun teng dunya ku wiling-wilingan kan pira kadare tau sungkem ning pangeran. Wis pira kadare. Syukur-syukur kados saya wingi fasubhanahu wa ta'ala tumsuna wa khina tusyukun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku. Wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, Bang. Kiai kados kula niku serapati. Terus mergo wong sakniki jabatan ku penting, uang ku penting ngene. Wong kafir ora ana duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte, mergo ngerti duit ku penting. Copet nganti copet, yo mergo ngerti duit ku penting. Lah nek kowe kiai kok ora duit ku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang nyak lho iki, biasa mau. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek duit. Lho terus kowe kiai kok ngomong, duit ku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jake. Nek muni ngene,
Tahajud itu penting. Apa meneh usul be apa? Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Ki coba gawe ilmu sing wong fasik wae roh koyo kowe. Kalau kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting, lha wong fasik ora yo roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono. Sing ngomong ngono wis akeh, kira usah melok ngomong. Yo mbok lakoni ora iku. Tapi gue ora roh. Mergo nak roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak provokasi uang anti. Seneng kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Jadi mau misalnya, gue muni ngomong duit penting. Saya kira takoki. Copet nganti nyopet mergo ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus gue jadi kiai. Buat hasil jalanan gede bisa. Terus ngomong duit ku penting. Keliru sih darah duit ora penting. Sing bantau wong ngambil sapa wong ora kabeh nak duit. Ya ngomong ngono ya ngomong lagu hiburan. Tapi itu ya cukup terus penting meneh zuhud. Matem ra salam temek malah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken pokoke sakniki niku mati, jemben niku urip. Yen cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben kok Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka rito aka fa basorukal yauma. Ada kata ulama sing seneng mati ya dianggap mati ku menuju alam hakikat. Lane masyhur sinten Jalaluddin Rumi ape mati murid do nangis dia metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih yang malah ditangisi. Murid kok goblok ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah kok tangisi. Murid bento. Ayo nari. Nari akhirnya. Mulane darani tarian Rumi ditarekno pas gurune ape mati. Ya supaya jajal ora apa-apa. Nak nada kok ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab ke situ Jalaluddin. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fi. Dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu. Pewani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu. Pewani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa. Sing wedi mati yo ana ilmune. Sing wani mati yo ana ilmu. Kok kaya kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jareng, kowe mati pokoknya. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kalau berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa bu. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama ono bajingan bebudal mati. Saya iki mayit iki. Wonge meneng kabeh. Saya iki menang. Ayo muni saya. Nggih, Mbak, saya, Mbak. Bareng do gerbong saya apa? Jare iki yo saya. Karo kae mati sira zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene urip. Gak saya mergo iso maling. Berarti mati dadi saya tak dadi elek. Saya lek maro ngalem-alem nek mati fase kelas saya iki. Nggih, iku ono ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin akhir dari segala masih. Ya akhir dari segala fakir bareng pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo. Anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah untuk ngaji tawadhu. Kulo ke tawadhu. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Terus sampean mbek aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan iku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa. Cukup anjen ngaji anjen ra iso lho, suudon haram. Suudon niku. Jadi
Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Oh bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampang. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga. Karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur kata hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzulqa'dah. Yang mulai Dzulqa'dah itu di jam haram tersakur. Mulai kalau mulai ini Dzulqa'dah panik ngamal nopo mawon sekolah lakon itu sebulan. Sampai boleh kitab pesen teng Surabaya, mau boleh teng Jogja. Terus pokoknya macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dingendikan Allah minha arba'atun nafah. Terus wonten tiyang sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa pelana. Pelanane apa? Jaran. Gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kulo tak gawe pelana yang bagus saja karena saya pekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda. Kulo pelanane kulo. Tapi Nabi Musa dicotos. Cangkemmu pangeran dia duwe. Oke, Allah disalah Musa. Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku nampa pujian sesuai pahame wong iki. Engko wong iku nak wiridan ngene ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatu. Kalau engkau mau ini bilang nanti saya siap tidak wiridan. Bukan Nabi Musa. Dicoba. Engko cara syariat iki sat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya. Ini pangeran kadang buatan ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran. Pangeran ya kalau apa mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap yafalu apa mayas. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue tok ilmal yakin, pas kue wayahe roh. Nah bilang apa? Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepengen ngalim saiki, kue nak kepengen roh kudus Allah ya saiki. Nah carane piye sering maca wa min ayati wa min ayati. Ben dikenalno ayat-ayate yo mulai saiki mulane ngaji wa min ayati Allah oleh duwe yo ayate Allah kowe mau turu yo ayate yo turu yo angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sampean hebat tenan saiki turu iso ta ora turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiyang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dene Mu'tazilah. Dene ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah ku sing gawe akmalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus deh.
Suatu saat ono ulama rada kiai, dia anak ayu. Mbok piye ceritane ditawa-tawakno mbok piye walhasil dirabi mbek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari zaman sari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takut. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya, yo baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora ini. Yo ora iso lho, jare iso. Wapok deh, jadi dia ahli sunnah gara-gara dia munggah men. Jadi ya orang tobat urusan seks yo. Semenjak itu zaman sari mulai rodo ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Nggak sawi ya rodo mutazilah, ya rodo ahli sunnah. Iku ahli sunnah gara-gara hubungan intim. Jare saged. Wah iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ono ra iso bareng. Masya Allah. Ane pula balik untuk pada berkawang ayu, kampung elak nobat nomong wangel. Si wong ayu cek mandi nih. Lah udah pasar itu kadang nih kesok kue rangantul. Kadang nih wong ayu tuntas. Kue di bojo ayu menarik. Kue marat lah misalnya ngajak umroh kue tenanan. Rapatnya ayu udah ngajak umroh, gak nyawang gak ada. Mana ayu gue kadang penting, nak ngajak apa deh, nak ngajak elek itu yang berkorong. Paham ya, terus kalau suwon ayat-ayat wa min ayati ini bu anggap mawon selain bu iman, itu di ngertekno kudroy Allah. Timbang gue romsum ben terus pas gue roh pas latar honal. Tapi mulane kalau nak mau coba min ayat ini syukur banget. Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayat ku turu yo ayat ku golek duit waktu wa hukum min fadli yo ayat. Nah, ketika Imam Ghazali fakul ma fil Quran ta'arufun minallah kabeh Quran iku Allah ngenalo date ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak. Ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latar bunal gajah. Mane rom kudu saiki. Paham ya, mengko bar ngaji langsung salat rong rakaat. Pun ngertos Gusti. Ngertos apa wae munamuni pun ngertos. Bar salat yang mending pun ngertos. Bar apa nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lagu qala alamu annahu ala kulli syai'in. Pokoknya yang dunia wes ketok maknane kowe kudu di kesimpulan a'lamu annallaha ala kulli syai'in wa haqiqati dunya niku sebut ini Allahu alladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainakunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ono wong gede dadi wong cilik dadi wong gede kere suga kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mek pangeran muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah itu zat sing wa kadang anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, kok sing anake ora kiai dadi kiai debutan, kok ra sida kiai jatuh. Kok sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Muk ben li ta'lamu anak buah ala kulli syai'in sing profesor doktor dadi anak buah wong terima insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya molak. Mau Allah itu mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainakuna urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Ojo sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mane ala mutakasir itu dibawa waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamu ilmal yakin pas la tarawunnal. Kulo nak waca ayat iku ya nangis. Lan kulo nak traweh saya itu digebut kadang kulo ya tersiksa. Kulo gumun bet yang ngimami maca ayat kok iso fase niku gumun. Nah kulo niku pun boten saged. Mergo paham. Omne sing iso gebut. Kulo kulo seneng makmum perkara nek nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lan aku salat piyambak kan ndak mikir bareng apa.
Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai badha isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku intu adzibum fa innahum ibaduk. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni mulai badha isya ngantos subuh. Sak ayat. Saking usule Kanjeng. Wis kowe sak ngarang. Iya guys. Wektu menting khatam. Doa hasil itu. Paham ya, jadi ini kalau terangno kena opo kok ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal pangeran zaman ning dunya, sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latara gondal, jahim pas kenal pas waya mlebu neraka. Pun kula terus nang wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardi. Termasuk ayate Allah yo ngadegi langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah bi radati tegese lan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin lan tanpa sapa. Sing jelas tanpa sapa yang kita lihat. Bono sakane bu ora pokoke cara dohir yang kita lihat gak ono napa. Misalkan, saya kan bin gue di amadin tarona orang usah soko yang kamu lihat, yo meskipun yo mestinya ono, tapi nggak sistem boh antariksa luar boh kono lah, pokoknya sementing orang kena titel. Semua idata amang kono ini anikane manggil sopo wa taala kumeng sira kabeh jawatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Di ayan fuha gambar anton yub sopo Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoknya opo. Ya itu namanya apa? Trompet. Nah, trompet kalau trompet kemerdekaan lah, orang tahun. Oh, sangkakala. Semprong. Oh, semprong ya seru kan. Trompet. Kalau nanti mau coba kitab Sarah Ikhya itu, kitab Ithaf. Ini gua apik tenan kitab ini. Kalau nanti mau coba ngeten logika. Karena apa? Untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara soikha itu suara yang apa dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini apa hancur. Itu teorinya dari beliau pernah gaya simulasi kados gedung misalnya ditutup di kados yang orang-orang apa jenenge tukang musik nggak ngerti misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacanya kan sakit apa? Pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau. Ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan? Kalau yang tertutup atau apa kan enggak. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil merusak dunia itu hanya butuh suara, makanya pakai nopo, pakai trompet. Terus ngotot itu yo lama sih mikir nanti, ya mereka tahu gak ada BPKB loh. Mulai kalau niku rapati seneng diutang, kalau niku aslinya ya rapati suka, kadang-kadang ya kepengen mau media di bisnis, tapi tangan itu terus, saya mikir ngaji itu sopo, terus di tanggal lebaran kan repot. Misalnya kiai bisnis terus diutang di tanggal, semulanya terus piye kiai ini berdina mah tanggal. Tapi nak rapati alim nggak apa-apa, murah. Di tanggal ya mulang, rapati tanggal ya doa. Jadi orang ulama yang analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara, karena suara itu termasuk paling efektif sakit urusan dunia, karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sih. Mulanya itu sirinya kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala. Dia yang fuka gambar Antonio sopo Israfil visuri ing dalam apa? Sangkakala libasi krono terjadi ini tangi songko minal kuburi sangi kubur. Libasi krono tangi minal kuburi sangi kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh. Minha saking
Napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko temetu sira kabeh minha saking kubur kita waden lawan mok sak panggilan niku ya min ayat iki wis setengah saking ayat ya utama. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Engko nek roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu. Lumayan rom zaman yang biduan kok kenangan jeneng dunya napa? Jeneng napa? Dadi sebenarnya disiksa. Pun roh riyen Gusti kula zaman tentunya pun roh. Jadi ana bukti nak. Apa butuh kula sertifikat saniki nak rom. Wis sertifikat pangeran rom tenan nanti bener no pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki, napa roh nggih. Saiki aja sombong. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan menti sapa wae di samawati kang gambro langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikan, utawa mulkan sami, apane kerajaan ini sami. Wa khalqan lan penciptaane, wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nah sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kiroah kita itu ada yang Malik Yaumiddin berarti raja, ada yang Malik Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakan. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun kabeh lagu maring Allah kon itu naik menurut kabeh mungkin unatik sing menurut. Dan ini nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora ben tuwa ya tuwa, ora ben mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kullun lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut to ora pengiran? Nurut. Nah itu maksudnya kullu lahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik orang nurut pangeran, wong kafir orang nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya orang pengen mati, ya mati. Orang pengen kena musibah ya kena musibah. Mana awal dawan apa kulul lagu koni. Mana awal nanti dukung ngendikan aku ikhtiar tauan aukarha. Gue kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut apa? Mana kita butuh nurut pangeran kelawan apa sadar. Bahwa dawa wa ala tiap tahu kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa supaya itu mengkono balan sapa wa taala ing al khalqa. Kadaha lagi sausi enteke anas to sausi matine anas. Tawa wa ti ada. Wa ti adatul khalqi ku ahwanu kul ringan ali ing atas ya Allah. Minagat dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materi ini. Mung zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang tidak ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadori kalau ningali ilama maring perkara indal mukhatabi menurut pandangan wong sing dikhitabi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking satene balekno perkara iku ashalu luwih gampang nilai tinimbang ngawiti syekh. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fauma mengkotari al-batu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa ta'ala itu sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iki yo nganggo lafat kun yo bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun yo kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak balekno luwih gampang. Mana nopo bin nazar ilama indal mukhatabin min anna i'adata sai asharu minib tidai. Walahulan iku kagungane Allah sarasan al-wasalu utawi sifat al-ala ingkang luhur. Bisamawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul uluhiyah tegese uti Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Garis pokok roh mulai saiki ke falam annahu la ilaha illallah. Roh tenan mulai saiki. Wa ta wa ala aziz dat semenangan sing mulki ing dalem kerajaan Allah al hakim dat bijak fi khalqi dalam